Hotel Kang Minangka Majikan Anom sareng Abah Ardi ya, betul. Yuk. Bibi Hani. Sama Arjuna 12 spesial buat warga Kesan tercinta. Disayang orang disengiti ia sun kawin karo sira. Arep milih dunia lagi pengen aja gelem karo kita. Yen arep milih kampung lagi pengen ngapa nih kita gelem. Arjuna 12 kesuwun mah kangge Noklia menajan metu awak apa kesuwun Noklia dimanja orang disengiti dia lawas rumah tangga yang arep milih dunia lagi dengan aja gelem karo kita. Yen arep milih ganteng lagi pengen nang apa nih kita gelem. Noklia sebagai terhibur. Terima kasih buat Noklia. Abinya Adel, kami nakal majikan Nok. Ayo bokat ke depan Kiawiti.
Abah Dasta. Noklia, semoga terhibur. Kita wong larat, melaku ning dalan kecipran. Orang nangko sedan, cuma gawa badan kepanasan. Wong lanang sing dadi laki najan cuma andong ning omahe sirang ora sudi yen ati sudi lanang nyata terang-terangan ning kamar wong loro. Najan metu awak apa di manja orang dilelaraia lawas serumah tangga yang arep milih dunia lagi bengen aja kelem taruh kita yang arep milih kanten lagi bengen nang apa nih kita telen sirang ke